Pun sampean kok dalu, sering konsultasi mbek Allah. Pada akhirnya, Gusti, kula namung urip mbek jenengan. Sing paling penting ridane jenengan ورضاك مطلوبي. Rino krungu wong gedhe ngrasane iki biasa-biasa mawon. Mulane Nabi dikhitobi kon sabar sakwise qiyamul lail. Mergo nyabari musuh sakwise qiyamul lail itu jauh lebih mudah ketimbang sing ora qiyamul lail. Mulane واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. Kowe nak wis qiyamul lail, otomatis Muhammad kowe iso sabar ngadepi wong sing macem macem. Tapi kan agak qiyamul lail uring-uringan tuh. Gak ngergani aku, senengane wong Jawa nak ora dihormati wong gak ngergani. Aku kiai ora dihormati. Kula mboten nate kepikiran dihormati tangga napa mboten. Mboten nate blas. Umpama ngaji ini bubar, kula ora susah. Nggih ora susah blas. Nggih ora kepikiran. Berarti agak mulang ibadah liyane. Nah, Kanjeng Nabi ku muji Pangeran ku simpel. يد الله ملأى. Pangeran ku sugih gak ternilai, gak terbayangkan. Delok lah angen-angen. Wong makani makhluk urip kok mulai gawe langit mbek bumi nganti saiki. Kok ya ora entek mau, termasuk sing dibiayai dinosaurus, gajah, iwak hiu, iwak paus, macam-macam. Yo kok ora entek. Kowe yo kok keduman mangan nganti. Kan salam dhewe kok mangan sak piring kok mbok rewangi mergawe rino wengi, rewangi korupsi apa-apaanan, goblok ora barbar. Wong dinosaurus sing mangane akeh wae turu-turu ora mergawe kok. Kowe mangan sak piring wae kok wayahe turu mergawe. Ngene nak do lara wis ora usah dongakno mari. Wong kok kurang ajar ngono. Lah iya, gajah iku mangane akeh, iku wayahe turu wae. Turu. Kowe mangan sak piring wayahe turu mikir sesuk ora iso turu. Mulane pinter gajah berarti. Tawakale dhuwur gajah. Kula nu ape ndonga tolak santet iku isin. Isin kula iku ngeten, perkarane ngene tok, Gus Afif. Kula lho, sampean anut kula ya oleh. Ora ya ora apa-apa wong. Ora mbok nut ya ora patheken. Isin kula ngene. Dukun santet itu apa nyantet kuwi rak mantep ambek ilmune. Ya iku iso nyantet. Lah kowe ku hafal Quran kan kudu mantep mek Quran, kok gak pede. Lha kono barang batil le mantep mek batil, ke barang hak ora mantep mek hak. Mulane cara Nabi Ibrahim, lah kowe kok ngancam aku ambek berhala, wong berhala iku لا تضر ولا تنفع. Dan mulane dekne Ibrahim iskal. فكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون. Lah padha-padha kuwatir ya kuwatir kowe. Pantese malaikat Izrail lu atok nyekik tukang santet, lha apa nyekik hafid? Padha-padha wedi mestine kowe, mergo iktimad ambek barang sing لا تضر ولا تنفع. Mestine sing kuwatir dukun santete, mergo ngimani barang batil. Kok malah hafide sing wedi dasar. Dasar gak wali blas. Istidraj itu Allah udah sampai ke tahap ngebiarin dia. Dan ini adalah paling bahaya dalam hidup seorang hamba ketika dia dicuekin sama Allah. Kalau Allah masih perhatian sama dia, ketika dia salah, Allah tegur. Ketika dia salah, Allah kasih kesempatan. Ketika dia salah, Allah kasih ujian. Supaya apa? Supaya dia insaf, terus dia balik kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau orang masih dikasih ujian, masih dikasih musibah, masih ditegur sama Allah dengan niat supaya dia balik, sebetulnya Allah masih perhatian sama dia. Justru ketika ada orang yang bikin dosa, terus Allah biarin aja, nggak ada masalah setelah dia bikin dosa dan seterusnya, kayaknya hidupnya tuh lempeng, nyaman. Sebetulnya Allah lagi nyuekin dia, dan dicuekin Allah itulah seburuk-buruk kondisi seorang hamba. Nah itu ceritanya itu, dia tuh terkenal jaduk. Singkat cerita diundang tahlil orang mati. Ya kayak Mbah Khalil Bangkalan itu kan orang-orang keramat. Bilang gini, ya dong ya ngundang aku akeh jeng ya bismillahirrahmanirrahim wis bapak-bapakmu disepuro Pangeran. Mulai yang punya rumah itu mangkelnya bukan main karena harus disembelihno sapi. Dikira kalau disembelih sapi kan tahlilnya gayeng suwi. Lama-lama gremengnya tuan rumah ini si kiai tadi dengar. Ya wis ngene cung, kon buktekno nak tahlilku banding wek sapi ini. Kon ngetok wit klopo lho kon ngetok. Ketok kon gawe timbangan. Sing sitok kon nyancangi sapi, sapi urip ku wedi. Sing sitok kon ngosongno. Mung ape digo apa? Timbangan wit klopo, ketok digo timbangan. Disekseni wong akeh, malane terus tambul keramat. Dekne muni bis wis jompat, sing sapi kalah. Lho bis tok jompat mau bismillahirrahmanirrahim. Dadi saking keramate muni bis wis jompat. Kula nak di murid kathah, di santri kathah sing kiai nggih kathah. Wono kiai niku sowan kula, "Gus, masjid itu ape nganakno zikir Ramadan. Dadi 24 jam full mulai bar subuh sampai sahur." Saking semangat ibadah Ramadan. Terus ibadah ning dia muni takok. Ya teng masjid. Gus. Dadi masjidnya ben makmur, terbaik masjid makmur. Tak omongi. Lah, apa ngarit ora ibadah? Apa dadi satpam mergawe iku gak ibadah? Apa nyupir angkot golek nafkah ora ibadah? Piye kok goblok kira karuan aja muni ngono. Astagfirullah, iki ora urusan iku, Gus. Ya urusane mergo ke takmir dadi ben keren, pas ke takmir masjid rame ngono. Berarti sing nama baiknya kan kowe. Nak Pengiran ra butuh iku, Pengiran kepingine seorang bapak golek nafkah. Anake kepingine sekolahan ya satpam teko, ora teko alasane itikaf. Kepingine Pangeran ya bis sing tetep jalan, dadi wong sing nyetop iku ana bis, aja kok mandek mergo itikaf ayo mending. Kecewa lho. Ya masjid tuh anggere sono salat jamaah iku ya wis rame cara Pangeran. Ora perlu rame banget. Sing diarani iman iku ya mau syahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sing diarani. Lah, sing diarani Islam lah iku ana butuh salat barang. Lah, saiki wong ku bodoh masal. Rumangsane iman mbek Islam ku dadi sitok. Padahal sing diarani ya iman kuwi wis pokoke nyekiyakini nek ana Allah. Lah, sing diarani Islam. Lha, salat itu rukun Islam ta rukun iman? Rukun Islam. Tapi nganti ya do lali padahal ngaji mulai cilik. Kulo bolak-balik dibantah kiai seputi lho, Gus, mulai kadung Islam kok ora salat. Iman iku rukun iman. Nak salat iku rukun. Cek angel nerangno kowe. Paham ya, terus iman niku disebut ping pindho to nggih. Rukun iman pertama napa? An tu'mina billah. Rukun Islam pertama syahadat. Berarti kan iman nak Allah kan dua kali kan. Walhasil Umar itu akhirnya masuk Islam. Preman kok masuk Islam pertama niku mbek Nabi. Nabi sebagai orang yang baik, "Ya Umar, kamu gak usah memperlihatkan Islam kamu. Nanti Anda diteror Abu Jahal, Abu Lahab karena kafir mayoritas." "Ya Rasulullah, sebagaimana saya zaman kafir terang-terangan, saya setelah Islam ya terang-terangan. Sebagaimana saya dalam kafir menakutkan umat Islam, saya setelah Islam ya menakutkan orang kafir." Baru Islam lagi setino. Ngarani Umar Abu Jahal, Abu Lahab, gue pedang. Ngger kowe ganggu Rasulullah tak pateni. Gentenan wong kafir sing delik. Akhirnya turun ayat fasda' bima tu'mar. Nabiullah oleh dakwah jarron baru kaya nopo? Preman. Mulane kiai-kiai sing ngalim roh preman wis tenang ae, wis biasa. Kok wong-wong kafir ora wedi wong Islam saleh dibunuh gereja, sing diwedeni preman-preman iku perkarane. Ora pati salat tapi dijak ngrusak. Seneng ya yo aja syariatno, tapi dunya mulai dhisik. Bahkan kiai-kiai yang sekarang koalisi sama pejabat itu yang soleh ini kulo bakas sing soleh, anak soleh kulo boten tertarik, ora soleh kok. Itu alasannya juga ibadah, karena kalau pejabat itu didekati, setidaknya akidah dia itu masih ahli sunnah. Pejabat itu rata-rata kan tidak pernah ngaji. Dia taunya Islam NU atau Muhammadiyah, ahli sunnah. Itu ya taunya dari kiai-kiai NU atau Muhammadiyah. Jadi kalau adat yang dekati itu NU, ya adatnya NU. Muhammadiyah, Muhammadiyah. Kalau adat yang dekati Syiah, ya Syiah. Kalau apa, ya apa. Nah, kalau semua kiai-kiai NU, Muhammadiyah, atau kiai-kiai ahli sunnah yang lain, ya karena itu tidak mau dekati, lalas yang dekati itu aliran sesat misalnya. Nanti cara berpikir dia juga aliran apa? Sesat. Berarti yang dekati ini ibadah atau musibah? Mboten jawab mama. Ibadah. Dia tuh yakin betul. Bahkan saya pernah ketemu kiai yang begitu, dekat pejabat, dia yakin. Jadi aku kok tetap wali. Banyak juga. Yang memang dia wali betul, orang-orang hebat. Sebenarnya payu itu gampang toh. Sing mari ra payu nafsu kan. Kok bolak-balik ngomong mbek santri-santri sing Joko tuwa, sing ra mari ra payu nafsu. Bayangno cah wedok iku ayu, nasabe apik, ekonomine apik. Lah, sing memenuhi syarat iku ora gelem mbek kowe, paham ya? Lah, umpama wong iku gelem asal wedok ngoten tak pikir kan ya gampang. Jadi sing mari ra payu selera apa mergo ora ono wedok sing gelem? Selera tetep nafsu. Kula bayangno dadi ulama ngoten wis pokoke mulang wis. Mbok wong seneng aku ora wis ora tak pikir. Bar mulang. Penak agama niku penak. Sing mari repot ku nafsu mun ngeten. Kula niku hakon sing nyelametno kula nganti sakniki namung setunggal, ikhlas. Kula bayangno di bojo nganti sakniki nggih mboten nate kula roh bojo kula taat ta ora, mboten ngertos. Nganti sakniki kula ndamel kopi ini piyambak. Angger tangi nggih ndamel kopi piyambak. Teko biasa kok wong awam ngoten. Nggih pikiran kula sederhana. Serah bojoku urip terus seneng terus seneng terus. Pun ngoten mawon kula niku mboten gadah target no. Ada takzim, mau kaya ruwatan Jawa. Kawin sing lanang sikile diumbah sing wedok, aduh jahiliyah nih cara kula niku. Karena kalau Nabi itu memang cara pandang begitu. Aisyah itu pernah ditanya, "Ya Aisyah, saya ini ingin makan, apa daging yang dari sahabat ini masih?" "Wah ya Rasulullah, sudah habis karena tak kasihkan tetangga." Itu Nabi tidak marah-marah, malah bilang, "Kamu benar, Aisyah, kamu keliru. Yang kamu kasihkan tuh yang masih. Kau nak daging dipangan dewe kadang nuruti nafsu. Nak dikekno wong sedekah nuruti perintah Pengeran." Jadi Kanjeng Nabi, beneran Aisyah, dagingnya ijek. Mungkin ana tiyang kok malah ijek, sing mbok go sedekah malah sing ijek. Cara berpikir Nabi itu begitu. Tapi tahu-tahu disederhanakan sunnah Nabi serbanan. Nah itu kan, ya memang itu bagian dari sunnah Nabi, tapi sunnah seharga 10.000. Paham ya? Ini monggo mawon nak sampean sunnah Nabi serbanan, tapi itu sunnah yang bisa dibeli dengan murah. Hakikatnya sunnah Nabi itu rata-rata bentuknya perilaku. Napa? Nur yang ada di diri kamu nanti yang akan melawan malaikat. Niku sing mutawatir di surat Tabarok. Jadi Mungkar Nangkir nanti kalau menyiksa orang sing dolim, tapi apal surat Tabarok kebingungan. Ini kalau nanti cerita. Kena apa surat Tabarok begitu populer? Ke Mungkar Nangkir apa ini? Ini hadis. Kalau ini betul hadis. Orang ini dolim. Ketika mau disiksa, surat Tabaroknya jilma jadi satu malaikat atau jadi nur. Hei Mungkar Nangkir, kowe gak ngregani aku. Aku iki kalamu, aku iki kalamu. Terus jare Mungkar Nangkir, aku diutus Pangeran nyiksa wong dolim, kowe iku dolim. Terus jare atau ora Tabarok, masalahnya saya ada di hatinya dia, kalau kamu nyiksa dia kena saya. Wong aku ning jero dada nih. Mulane iki kudu hafal ora lah go Quran, wong iki syarate hafal. Wong aku ning jero dada nih. Mulane kula nganti saiki janggal, nak sing maca tok ora hafal iku mlebu ta ora? Masalahe ning kono jawabane wong aku ning dadane lan ora hafal kan. Aku tau maca. Wah, ya tau ya repot. Saiki wong alim ora gelem sinau, padahal syaratnya dadi robani ini mau loro tok. Nggih. Maka nalibasyarin ayyukallimahu wa sebut ini maka nalibasyarin ayyutiyahu wal kitab wal hukma wan nubuwata summa yaqula linnasi kunu ibadali walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimunal kitab wa bima kuntum tadrus. Syaratnya dadi robani ku loro, sinaune yo akeh, mulange akeh. Dadi bima kuntum tuallimunal kitab sebab kowe mulang, wa bima kuntum tadrusun kowe yo cek der. Lah nek mubalek kan mulang terus ora tau sinau. Lah rungokno ae pidatone ping 3 ae nek ora kembare wis 90%. Pertama kowe kuagum, rungokno ning nggon liya. Kok ping 3 kok wis padha wis, ilmune entek mun kelas. Pun kelas. Tapi kayak gedeng ya ora oleh. Rasulullah itu pernah ditanya orang, "Ya Rasulullah, saya ini mau masuk Islam, tapi penyakit dasar kula niku bodoni. Napa boleh kula sholat, zakat, tapi tetap asal bodoni?" Jawab Nabi, "Gak apa-apa. Kowe penting sholat." Sakwise wong iku mirip, Abbas protes, "Ya Rasulullah, apakah engkau ngalalo bodoni?" "Gak, bodoni ora halal." Jawab Nabi, "Kok angger sering sholat, rak jijik-jijik dhewe mbek bodoni." Berarti ketika Nabi tidak mengharamkan bodoni itu bukan hukum sebenarnya, ini hukum tahapan. Apa hukum tahap? Ini yang paling angel yang bab fiqh dakwah, disebut fiqh dakwah. Ada hukum itu tidak sebenarnya, tapi itu tahap. Misalnya aku ketemu cah Jakarta, mondok di nggonku misalnya, ya wedok, biasanya katokan cekak. Tak kon jilbaban langsung kangen. Kira-kira tak kon, ya wis celananan nduk celananan. Mergo pikiranku lumayan ora katokan cekak. Terus ning atiku mesti jilbab menyusul kan ngono. Bukan darani celananan itu hukum sebenarnya, ini hukum tahap. Lah bojo yo ngono tak wari. Ana wong kepengin bojone iku salihah, riman, ra bantah. Demen kecewa. Kowe iku sapa? Wong mbok cukupi wae jek bantah mene ra mbok. Pokoke ditarget bojo iku penting wedok, nak salat madhep ngulon. Ya wis ngono. Iku mesti gak gampang kecewa. Lho kula wis kiai, bojo kula yo ning. Ya aku narjetno bojo wis pokoke urip, salat, seneng. Dadi ora usah bayangno teko lunga disambut, terus digodhogno banyu nggo teh, mbok disiramno ya. Demen kecewa, apa? Demen kecewa. Pokoke angger teko takoki, jek urip, Dek. Alhamdulillah bojoku ijek urip. Misalnya kok minggat mulai, "Mas, aku mulai nang wong tuaku." Melok kowe yo melarat atau melok wong tuaku. Alhamdulillah Dek ge cerdas. Tahu sing pantes dieloki. Dan cara hukum melok wong fakir iku kebodohan. Melok wong tua sing sugih itu kepin. Adil maknanya seimbang. Lalu keseimbangan seorang hamba adalah dia ingat Allah lebih baik. Sehingga ketika saya sebagai orang alim ingat saya alim itu karena Allah, dikasih ilmu Allah, dikasih cerdas Allah, dikasih semuanya dari Allah. Sehingga saya itu tidak merasa kumoluhur pada kalian karena semua ini dari Allah. Kemudian Allah sendiri yang memerintahkan, "Hak, kamu harus mengajar." Maka saya ada arep-arep salam dan sampean, penghormatan sampean, apresiasi sampean karena saya hubungannya hanya dengan Allah Subhanahu wa Taala. Itu namanya adil, meletakkan sesuatu proporsional. Makanya seseorang itu nggak bisa dikatakan abid selagi belum tahu kalau ibadahnya minallah. Jadi misalnya ke ibadah tok, ternyata kamu yakin itu ibadah kamu, amal kamu, itu belum abid. Abid hakikat adalah alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an. Ketika kita sujud yakin, "Ya Allah, alhamdulillah jenengan menakdir saya sujud. Saya sholat, alhamdulillah engkau menakdir saya sholat." Sehingga minallah dulu, pikiran itu semua kebesaran kebenaran hari ini minallah dulu. Baru setelah minallah kita yakin. Jadi kalau kamu pakai konsep ulama tadi, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Beramalah untuk akhiratmu seakan-akan kamu itu mati besok. Sehingga yang saya asik ya kalau sholat itu saya asik, ngajar asik. Karena ini untuk bekal mati. Kalau uang betul. Tanyakan istri saya punya uang 200 ribu itu anggap banyak sekali. Wong urip nganti sesuk ada duit 200.000 itu mewah betul ya. Terus kemudian ada orang galau. Uang 10 juta kurang 20. Kegalauan ini adalah dia salah persepsi. Nganggep urip itu panjang. Ini wayul hihimul amal, orang yang dibuai oleh angen-angen. Lah ini mlebu alhaqumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Niku wonten hadise cuma mboten sedetail diitung ulama. Ngendikane Kanjeng Nabi teng riwayat Ibnu Majah, nak sok mben niku wong kafir dicelupno ning neraka. Terus ditakoki mbek pangeran, kenikmatan ning donya, zaman ning donya kowe bebas seks, bebas melakukan apa saja. Dibanding kowe mlebu neraka iku ana artine ta ora? Mboten, Gusti. Jadi semua kenikmatane wong kafir sebenarnya nek mlebu neraka ndekne ora ana artine. Mergo muk nikmati donya nang pinten? 8 menit. Terus tiang mukmin sing ning donya kuwi wis melarat dina pokoke ora tau seneng, melarat kere ora terpelajar pokoke lara kabeh. Niku dilebokno swarga ditakoki pangeran, "Kowe tau ning donya melarat ora?" "Mboten blas, Gusti, perkarane mun roh napa? Roh napa? Swarga." Terus saya mau cerita, jadi ilmu itu lebih keren kita. Sehingga Rasulullah SAW pernah ngendikan, "Saya ini rindu sekali li ikhwani." Kata Nabi itu ikhwani. Terus sahabat bilang, "Alasna ikhwanaka ya Rasulullah. Bukankah kita ini saudara kamu, saudara engkau ya Rasulullah?" "Tidak, antum ashabi, kamu itu sahabat saya." "Siapa teman-teman kamu itu ya Rasulullah?" Yaitu kaumun yang tidak melihat saya, kemudian iman kepada saya. Jadi mereka seperti kita semua di Kudus tidak melihat Rasulullah SAW, tapi iman sama Nabi. Dan ketika malaikat yubahi bikum malaikah, Allah bangga dengan malaikatnya, membanggakan kita. Sampai malaikat tuh sentimen, "Kok bisa ya Allah?" Ya karena tadi, kamu iman sama saya wajar, karena kamu melihat surga, melihat neraka, melihat aras. Sementara orang Kudus coba melihat apa? Paling simpang 5, apa simpang 7. Tapi dono. Agama tanpa masjid ya mlaku, tanpa kowe ya mlaku. Wong dhisik sampean rung lahir ya agama mlaku. Malah jek ana sampean iki ana tukaran. Dadi wong nak mun GR ngoten niku sawangane Islam sing butuh ndekne. Nggih Islam. Kula tak eling-eling ngoten niku Gus Ma'ruf, adike Mbah Mun. Gus Ma'ruf ku unik. Nggih. Umume santri nek wis senior ape boyong ora. Niki tiru tenan nggih. Umume santri nak senior apa boyong kan keberatan jadi. Aku sak jenis kepen boyong mari pondok cek butuhno aku. Jadi seakan-akan dia dibutuhkan. Nak sowan Gus Ma'ruf, Boyong gak apa-apa, Kang. Pondok ya ono kiai ini, tenang wae. Dadi artinya GR itu dihilangi. Jadi nek ana kiai GR dadi imam sampai mati gak siap, wedi nak masjid macet, cara Gus Ma'ruf nang mati mawon, mungkin wonten mawon sing kiai ngono. Dadi pokoke wong ku didono ben sadar lagi ya. Kesalahan itu tidak ada, yang ada itu orang salah. Pernah ada enggak 1 tambah 1 15? Enggak ada kan? Tapi kalau orang salah bilang 15 ada. Pernah enggak putih ini hakikatnya hitam? Enggak pernah kan? Tapi kalau orang salah, misalnya rabun bilang ini hitam, ada. Sehingga ini penting, ini dalam teori ilmu mantek. Setiap Allah menyalahkan mereka itu kata Allah yaquluna bi afwahihim. Mereka itu melafatkan dengan mulut mereka bahwa Tuhan itu tiga misalnya, bahwa Lata Hubal itu Tuhan. Itu kalimat yang keluar dari mulut mereka tapi tidak menunjuk hakikat. Makanya kata Allah kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Sungguh kalimat itu kalimat kriminal betul yang keluar dari lisan mereka. Karena apa? Normalnya kalimat itu tadullu ala musammahu atau musammaha. Yang namanya kalimat misalnya putih yang menunjuk putih, hitam menunjuk wani ibadah, kowe sing ngrasa butuh ibadah. Ben kowe ora gampang napa kecewa. Jadi kita sing butuh amal. Mulane ora wong mutung-mutung berarti makome urung dhuwur. Dekne punya ego. Kudu wong regani dekne. Sawangane Islam mlaku iku nak ana dekne. Padahal dekne problem bagi napa? Islam. Nak kelakuane ngono problem bagi napa? Islam. Ini penting saya utarakan karena dakwah kalau terlalu semangat, nanti kalau menghilangkan tauhid bahaya. Tetap innal huda huda. Uni Soviet kayak apa? Mengkooptasi negara-negara sekelilingnya sampai jadi Zuni. Tapi apa yang terjadi? Uni Soviet yang runtuh, persemakmurannya semua rata-rata jadi negara apa? Islam, kayak Uzbek, kayak Chechnya, kayak apa-apa. Karena agama ini diurus Allah. Sehingga kalau dalam, tapi kamu ngitmai agama nggak apa-apa. Makanya istilahnya Habib Umar khodamah, khodamah itu pelayan, nggak apa-apa. Kita ngitmai agama itu nggak apa-apa. Dengan ngitmai terus mikir nggak apa-apa. Tapi jangan mikir yang merasa kalau kita mati, wah nanti agama ini kukut karena saya mati. Kamu itu siapa? Agama Islam ini tidak pernah dipasrahkan kamu. Diurus oleh Allah Subhanahu wa taala sendiri. Sehingga ketika Wali Songo meninggal, agama ini tambah kuat sampai sekarang. Makanya itu uniknya Quran, ketika Rasulullah terlalu semangat itu malah mbek Pangeran didhawuhi la'allaka bakhi'un nafsak. Muhammad, kowe aja terlalu iku menggebu-gebu oleh dakwah. Mergo untuk iman ora iku wis iku urusanku. Sing penting kowe dakwah standar wae. Aja sampai bakhi'un nafsak, rusak awakmu dhewe. Akhirnya Pangeran sakit mbek Kanjeng Nabi karena terlalu apa? Beliau tersiksa kalau orang tidak dapat hidayah. Sampai la'allaka bakhi'un nafsak, sampai kata mufassir muhlikun nafsak, sampai pernah berencana cuek. Sampai Allah dikandani, sudahlah masalah hidayah itu saya. Laisa alaika hudahum walakinnallaha yahdi may yasha. Sudahlah kamu ngaji saja, kamu dakwah saja, tapi tetap laisa alaika hudahum, itu tidak wilayah Anda untuk memberi hidayah. Kados kula ngene wis ngaji-ngaji wae. Ada muni ngene, aku ben ngaji ning Gamaran terus sing tak ulang ngalim kabeh, demen setruk ben nanti niat. Oh mesti kecewa.